Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Diucapkan terima kasih matur sebasuwun dumateng Romo Ustadz Furqon, mewakili beliau Bapak Mustari dan Ibu Maisyarah. Selanjutnya untuk sambutan yang kedua, yaitu sambutan terima mewakili beliau Bapak Kazuri dan Ibu Romjanah, yang insya Allah akan disampaikan oleh beliau Bapak Haji Slamet Suhadi. Kepada beliau yang kami hormati, Bapak Haji Slamet Suhadi, dipersilakan dan dimohonkan untuk bisa memimpin doa. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para alim, para kiai, para pinesepuh, para asatid, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Furqon ingkang fa insyaallah selalu kawula dherekaken punapa nasihat-nasihatipun segenap gading penganten saking Desa Pakis Putih, Kecamatan Kedunguni, Kabupaten Pekalongan, ingkang kawula hormati, keluarga besar Bapak Mustari ingkang kawula mulyakan, kedua mempelai yang berbahagia, para bapak, para ibu, para kangmas, para mbak yu, para adik-adik sedaya ingkang kawula hormati. Pertama, marilah kita manjatkan rasa puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi hidayah inayah dhateng kula lan panjenengan sami sehingga wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sami saged menghadiri dalam rangka malam resepsinipun Mas Abdillah kalian Mbak Hamidah kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Selawat ugi salam ugi katur datang panutan kita, datang Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula lan panjenengan sedaya menika selalu angsal syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, mewakili saking mempelai putri keluarga besar Bapak Kazuri lan Ibu Romjanah, pertama mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah punapa ingkang dados cita-cita nggih menika mengakad nikahkan putrinipun. Alhamdulillah wainjang kirang langkung jam 8 sampun teleksana kanthi wilujeng, kanthi lancar gangsar, boten wonten alangan setunggal punapa. Artinya hubungan Mbak Hamidah kalian Mas Abdillah menika sampun sah sebagai suami istri, baik sah mungguh agami lan sah mungguh negari. Selajengipun punapa ingkang wau sampun dipun aturaken mewakili saking manten pria kawula tampa kanthi asta kalih, kawula tampa kanthi bungahe penggalih dados Mas Abdillah punika kawula anggap sebagai anak kawula
kalau anggap sebagai anggota keluarga kawula. Pak insyaallah nanti tak nopo niku namine tak arahke, tak bimbing, tak bombong supaya bisa mbina keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Keluarga ingkang penuh perdamaian, keluarga ingkang penuh kerukunan. Mugi-mugi jejodohan menika angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Selesaiipun keluarga Bapak Jasuri nyuwun tambahi doa restu dateng para bapak, para ibu, para hadirin sedaya. Mugi-mugi jejodohan menika dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga jejodohan menika saged dadi jodoh lan dadi bojo awit donya tekan akhirat. Lan mugi-mugi Mbak Hamidah dados istri ingkang sholihah. Istri ingkang sholihah menika taat dhateng bojonipun. Taat niku dikongkon apa bae ya anut, ora bantah. Dinafakahi akeh ya terima kasih. Ora pati akeh ya terima kasih. Sedina dinafakahi 300.000 ya matur nuwun. Sedina 200.000 ya terima kasih. Sedina 50.000 ya terima kasih. Intinya wong wedok sing soleh itu adalah yang selalu taat, anut apa sing diperintahke, melaksanakan perintah-perintah seorang suami. Fa insyaallah Mbak Hamidah dados putri ingkang solih, ingkang solihah. Mugi-mugi dados keluarga ingkang perlu perdamaian, keluarga ingkang rukun. Allahumma amin. Lan mugi-mugi dipun barokahi sedayanipun, barokah keluarga, barokah umur, lan barokah rizki. Mudah-mudahan rizki ingkang kathah, ingkang barokah, ingkang turah-turah, sehingga saged bangun omah. Allahumma amin. Terakhir saking keluarga Bapak Jasuri lan Ibu Romjanah nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun datang para bapak, para ibu, para kangmas, para mbakyu sedanipun mbok pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan samitan mriki kathah kekirangan baik papan pelenggahan maupun snack maupun tempat lungguh ingkang boten ngepasi wonten ing manah panjenengan sami. Keluarga Bapak Jasuri nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Makaten kemawon ingkang saged kawula aturaken mangke tasih wonten hiburan, monggo dipun nikmati, monggo dipun napa snack ingkang sampun dipun bagi. Makaten ingkang saged kawula aturaken monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kedua keluarga, kedua mempelai selalu dipun paringi sehat wal afiyah. Barokah sedayanipun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuwasi'u biha alainal arzaq wa tu'assinu biha lanal akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana
innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ucapkan terima kasih matur sembah suwun dumateng Bapak Haji Slamet Suhadi yang telah mewakili sambutan terima dari Bapak Kazuri dan Ibu Romjanah. Alhamdulillah telah ditutup dengan doa. Semoga doa-doa yang dipanjatkan terijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Demikianlah hadirin tamu undangan, acara demi acara dapat terlaksana. Dan selanjutnya barangkali dari undangan pengombyong ingin kunduran, kami ucapkan selamat jalan terutama khusus buat keluarga dari Pakis Putih. Dan barangkali dari pengombyong keluarga yang masih ingin bergabung dengan kami malam hari ini, ya kami tunggu untuk kebersamaannya bareng Debbie Salisa Make Up, Debbie Salisa Music. Monggo silakan untuk foto sebelum kunduran, mungkin bisa foto terlebih dahulu.